ditambangaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani Gebyar Seni Banteng Kreasi ingkang pinaringan asma Putra Gundala dipun sengguyung kalian Pawang Salbut Wahyu Aja 26 featuring Cong Faruk ugi AHM 99 Pro Audio. Sumangga amirsani ngantos titipuraning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing Sambi Kala.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam kaki danyang sing bau reksa saking putra gundala kula aturi tindak datang mriki. Kula aturi tindak datang mriki, kula aturi jejarean kang skecok. Semen kondo semen rasa sari-sari nyan sari-sari kembang mar pencok bakal kang jumawis. Suku sekul suci arum gandane mar arum gandane nyan arum gandane dupuk. Kula aturi dateng si Jabang baina anak wayang bandengan putra gundala sak menika. Assalamualaikum, salam kula nuwun rahmat dateng Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Sengkala sekowetan balung metan sengkala saka kidul balung ngidul sengkala saka kulon kula aturi bali dateng ulun. Sengkala lor kula aturi bali dateng ngalor. Biar padange rantah-rantah biar padange trawangkas sejati-sejatine urip rina lan wingi keblat babatan polarapan. Kesambi marang semua dateng sejatine bandengan putra gundala kang sinira katon. Manjing marang semua kawujud manungsa kang rumangsa turu rumangsa tanpa as. Assalamualaikum, salam niat ingsun sak wayang-wayang pecutku sak dolanan gedene. Tatas-tatas sira ponco sira sak dulur ingsun. Gembrojok tanpa larapan grisang-grisang gengseku gonseng kidang kencana. Niat ingsun kaki smor bining kang badhe kula aturi. Jurang penatas patah sapa yen Mario sejati Candirejo sak bojonegoro papan panggonanipun. Niat ingsun sesanti Jaya Jawi Jayanti Jaya dening rai. Lebur dening Palastuti mugi asra kelis ing sambi kala.
dipun tembangaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani Gebyar Seni Banteng Kreasi ingkang pinaringan asma Putra Gundala dipun sengguyung kalian Pawang Salbut Wahyu Aja 26 featuring Cong Faruk ugi AHM 99 Pro Audio. Sumangga amirsani ngantos titipuraning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing Sambi Kala. Tidak
Sani, Gebyar Seni Banteng Kreasi ingkang pinaringan asmo Putra Gundala dipun sengguyung kalian Pawang Selbut Wahyu Aja 26 featuring Cong Faruk Ugi AHM 99 Pro Audio. Sumangga pamirsani ngantos titipuraning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing Sambi Kala. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Wong yang wilayah Sekaring Pakuwono Langgeng Alusandra Gentayangan. Kaki sepuh nini sepuh sing pamriksa saking Putra Gundala. Kula aturi bali marang panjenenganipun sedaya. Kula sakadang rencang-rencang kesenian bandengan Putra Gundala. Nyuwun ngapura yen wonten salah lebete ing dina iki. Kula sakadang rencang-rencang ngucapaken panuwun amargi boten wonten halangan menapa-menapa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya wilayah jagat Alusandra Gentayangan. Assalamualaikum salam. Allahumma popo bumi langit popo piung sing mangku rogoku. Allahumma popo bumi langit popo piung sing mangku sukmo nyawaku. Popo kuasa nuswantara lan ibu pertiwi kalian papadem lan ibu obo. Kulan jaluk tolong sing krino si Jepang beni bangsa kasalan bangsa halus. Sing katenge Allah marang si Jepang payene salekte siti pagelaran ing desa mriki. Kiyo desa mriki lan kesenian bandengan Putra Gundala diparingi ayem tentrem kemahari palo jinawi tata raharja. Selamat to sing gadah hajat, selamat to sing gadah niat, selamat to anak wayange, selamat to si Jepang baine anak wayang bandengan Putra Gundala sak menika. Dan selamat to si Jepang baine warga sak desa mriki. Selamat kersane Gusti Allah ingkang maha kawasa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Arwa Project. Sumangga amirsani Gebyar Seni Banteng Kreasi ingkang pinaringan asmo Putra Gundala Dharan Wonogoyo.
dipun sengguyung dening AHM 99 Pro Audio featuring Pawang Salbut kalian Wahyu Aja 26. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing sambi kala. Tembangaken dening Arwa Project sumangga amirsani kepiar seni banteng kreasi ingkang pinaringan asma Putra Gundala Baran Wonokoyo dipun sengguyung dening AHM 99 Pro Audio featuring Pawang Salbut kalian Wahyu Aja 26. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing sambi kala.